Ya mak, nyonggo panganan kue kencot mbok. Orang yang bermadang. Tembe madang ding abepe mambu. Sila abepe kok kembalik. Lah ya ora, menghargai ngapa sepati-pati tegawa kena panganan ora dipangan. Panganan apa sih kaya kiye gawak nasi mandan berkelas dikit sih ngapa pizza apa burger? Pizza. Kebe pizza. Pizza cok. Pizza cok. Oh, jadi ora gelem. Ya wis tak pangan dewek. Bokiaha ya ngajaki ketemuan nang emol apa nang endi ben bisa mam enak ngajak ketemuan nang pinggir kali. Ya ngunyong mau keblet ngising. Ya sekalian tek aja ketemu nang kene. Ngerti dewek mbok kebumen urung ana mol. Ya wis mending mung Purbalingga yo. Halah, Purbalingga berana nang mol. Ya wis mulane sana nek ketemu nang kene nang Selis. Bisa ki lah arep ngomong apa jane ngajaki ketemuan. Jane nyung wis suwe ana resmi karo kowe. Yo langsung mulai. Kowe gelem mbok dadi pacarku. Apa? Dadi pacarmu? Kok gemblung apa? Mboknya wis dadi pacar. Kadur pacar be. Urung bojo kan kowe. Ya wis, kowe tek bojone aku. Bojo? Lah kok duwe apa ngajak aku bojo? Ya aku sih urung duwe apa-apa. Mulane nyung ngajaki kowe pacaran, malah kowe ngarani nyung gemblung. Lha wong nyung duwe pacar kok ngajaki pacaran? Ya mulane nyung ngajakine kowe mbojo. Mbojo. Wong ora duwe apa-apa ngasengi aku mbojo. Ya aku sih urung duwe apa-apa. Mulane nyung ngajaki kowe pacaran, malah kowe ngarani nyung gemblung. Lha wong nyung duwe pacar kok ngajaki pacaran? Ya mulane nyung ngajakine kowe mbojo. Mbojo. Wong ora duwe apa-apa ngasengi aku mbojo. Ya aku sih urung duwe apa-apa. Mulane nyung ngajaki kowe pacaran, malah kowe ngarani nyung gemblung. Lha wong nyung duwe pacar kok ngajaki pacaran? Ya mulane nyung ngajakine kowe mbojo. Mbojo. Wong ora duwe apa-apa ngasengi aku mbojo. Ya mulane nyung ngajaki kowe pacaran. Lha wong nyung duwe pacar? Ya wis mbojo yo, kurung bojo mbok. Lha wong kok bojo karo apa? Ya mulane pacaran gisit. Alhamdulillah bojo ora kena banget kok. Kau rindukan aku, aku akan datang. Is bro ora kuat ya kan nyanyinya ya kan ge. Perkota ngapa? Mau di puncake kok? Nyo mau kes beribik uang wadon bro, tapi ditolak ya kan. Beribik siapa kok ditolak? Ya mending bro aku ditolak, bro biasanya didupak. Jingire, iya sih, di dalam mau aku ora didupak. Kau ngerti sing tak bibik siapa? Sing tak bibik kayak Rahma, asem tapi ditolak nyong yakin. Rahma sing pacare Mas Kijlik apa? Ya mbuh, Rahma pacare siapa? Ora urusan, kadher si pacaran be. Ya udah masalah si pacaran apa ora, tapi masalahnya gelem ora karo kowe. Lah gue sing di masalah na ora gelem. Oh, berarti kan biyen masalahnya aja bae ya, ora nang sing gelem karo kowe. Nyekek yakin. Nyong bali-bali lah. Wae curhat e aja bae kit biyen. Ya wis lah ana bali bae nek nyek tok ya gue. Curhati malah udune wae oli si malah. Wae, sing jenenge homsul kowe. Kowe mikir nek pacarku kowe. Iya Mas, mau aku kesini bak Rahma, tapi kan kadur ora diterima, Be. Bocah kaya kowe, nembak sama bayar orang balik terima. Lah, gue ngerti Mas, napa Rika kesu-kesu? Ih, oh iya ya Mas, napa nyong kesu ya? Ah, oh. Woi wani nih ya, nariki klambiku, jek klambiku jadi mulur. Iya Mas lah, sorry Mas. Sorry. Atau sorry wedang apa reimu? Wis Mas lah, wis. Mulane, gue aja wani karo nyong. Ya wis Mas lah. Bisa ngene nyong ngapura ya. Sorry banget ya, Ken.
Ingat aku, sayang, yang sudah berjuang menunggumu datang menjemput. Cingire, topiku nang dia. Cingire, topi cingireku digawa. Lu. Mbak. Apa, Mas? Kowe wong api ya? Sing jenenge Afni, anake Pak Trismo karo Burus. Yo, Dok. Pak Trismo, Mas. Deladene sampean ngerti? Walah, ujarku disit kowe SD perang-perong, playon ora katokan, dandan urung bisa, klambine urung bener, siki masyaallah ayune aduh. Biasa bae, Mas lah. Sit. Lan jenengan siapa sih? Walah, kowe kelalen karo Nyong, aku ki Homsul lho, batir SD-mu mbiyen. Oh, kowe Homsul? Iya, aku Homsul. Piye kabare kok? Suwe banget ora ketemu mung dibae. Sehat iya ke Mas, nyongkat meranto. Oh meranto, ngapa meranto mau ya meranto kok? Ya golek duit lah. Jan siki ora patut mbiyen pengos-pengos ora genah siki ayune ora patut yakin masyaallah. Biasa bae Mas lah. Wong kowe bayi pada bae mbiyen bodol, tapi siki tambah bodol. Oh, kowe lho bisa bae ruket mbiyen nyeki aku bae. Oh ya, ya wis siki pindah bae yuk, golek kandhan aja nang dalan lah, ora kepenak harus ngliwat pindah bae sing sepi, oke? Okay? Oh, ya wis yuk, Mas. Uyo kowe merantau mengendi kok? Mang Cikarang, Mas. Tapi kan anu agen nang Malaysia ora betah. Dewe milih Cikarang sih, di Jakarta apa ndi kowe selain Cikarang? Lah sing aku nang kono PT-PT kan aku sing nang Cikarang. Ngomong-ngomong PT-ne nang kono enak apa ora? Nyaman ora kerja nang kono kowe? Ya sing jenenge kerja ya dienak-enak kenal. Iya sih. Lah karo kanca-kancane nang kana mode akrab apa mainan apa kepriwe kanca-kanca kontrakan? Ya alhamdulillah akrab-akrab kabeh, hati kan kabeh kancane. Oh, ya wis. Ya wis. Yang, nyong gak kerak. Bisa boy. Masa sih? Topiku anyar ki lho. Tunggu nang ndi? Ya nang distrot singi rela. Oh, tuku. Kayaknya ngomong serius. Ngomong apa? Telung tahun pacaran ke suwe lho ya menurut Ibu Sawadon. Kok apa ora kepengin kayak gue lho ngehalalin nyong. Wong tua juga bendina takun. Ya aku kepengin, Yang. Tapi kan urung mangsane. Duh, urung mangsane kepriye umur Rika wis tua. Ya aku kan urung ngode, Yang. Lah makannya kayak gue ya, nek kok seneng karo aku ya usaha ke apa kepreke benyong cepet dehalalna. Apa kok kepengin yang dehalalna wong liya? Ya aja ngasek lah, Yang. Nyong ya urung nemoni wong tua barang nyong urung uli odean aku ora wani. Lah jere ora ngode, tukune sandangan baik. Kowe topi tuku nang distro. Ya kan tuku topi tidak semahal biaya menikah, Yang. Bula, Yang. Dia putus bae lah. Kayak gue. Lah wong kowe hal sepele kok nglomboni aku wong topi ke be topine Komsul kok ngule ngomong tuku. Putus lah, Yang. Yang. Aduh. Yang. Enak ya? Oh iya. Ki simbian jenenge es apa ya? Es tuntung buk ya? Es tuntung kan wadahnya singkiran dipangan. Oh iya. Iya kayaknya jenengnya es tolemot. Tolemot? Tolemot. Tolemot. Titik-titiknya dilemot. Wis, kok jangan guyu bae. Nyor takun serius gue. Apa gak pak? Kok wis mbojo urung? Urung lah. Dan ini urung nang apa? Urung nemu jodoh ya. Nek karo ngarepmu kepriwe? Bojo karo nyong. Jadi serius, dia malah guyon sih. Ya temenan nyong serius, takone miki tak bojo nang nyong gelem ora, bahkan urung dhewe bojo. Nek nyong sih gelem-gelem bae, Mas. Tapi kan ngomongnya aja mengaku lah, mau wong tuaku. Hah?
Wah, gelem temenan apa? Ya wis yuk, siki mang omahmu nemuni wong tuamu. Hah? Serius arep siki apa, Mas? Ya temenan lah. Ya, di dunia ini banyak hal yang bisa kamu tunda, tapi jodoh bukan salah satunya. Yuk siki, ser. Apa Mas mandek? Kayak kancamu abah? Udu, orang ngerti aku kok. Terus yuk, lanjut melaku baik. Oh iya yang, ngesu kia pas bojo, kuarep nanggap apa? Apa baik Mas lah, si penting kan halal. Aja apa baik lah, sing larang karo sing megah, sing mewah. Ya si penting openingnya cingiret band. Sing perlu, ngetek tanggap Nela Karisma karo Via Valen. Gesul, kurang seru gue ngomong. Nek harapan lirik kayak ngomong karo sikil. Band penak ngonin jejek. Oh, kue kerungu ya? Wani-wani nenek